Iki dhisikne tak nyeruput kopi dhisik ya, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Seripat-seripit seruput. Bismillah. Mantep. Saiki maem. Jangane tewel ki anu, Lur. Apa jenenge tak kelo putih. Karo lombok. Ki brengkesane to lintingan. Lintingan teri. Ini iki lho, Lur, lintingane. Monggo, Lur, maem, telap-telap emplok. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ini tak linting. Bismillah. Kalau nyokot lombok. Mantep banget, Lur. Enak. Jan mantap segone sego tiwul karo jangan tewel karo lintingan.